sampai pakem reme. Ngerti, siapa kan mau? Ya anak pun Kang Prancis. Kang Mul. Kang Mul wong kenene. Put. Disogong semono kerepet durung metu bae, put. Durung. Kayak-kayak masalah bolongan nyogok e, put. Metune bapak saya, Bos Bandeng. Iya, Kang Iyum mana beli, put? Hah? Kang Iyum. Kang Iyuyana. Anak. Ya iya nih. Kayak menyogoknya ku salah bolongan kuno bot. Disogok sebelah kene ya. Dari Mama Rizky ke manjingan, manjingan kuning bolongan sing siut bot. Di Mama Rizky dek. Ya anak tenang bay. Oh di pojok. Halo ya Kang. Aduh aku si kakang ya bani lemes. Bani lemes kakangnya bot. Halo ya Kang, ya beli. Wah, lebak ini ya, sogok mana ini? Lebak on ku nubut bolongan aku. Metu kesenang gali ya gak, lebak ini ya. Senang gali ya gak, metu, siap. Wah. Ya beli. Angel bakal mulani kan. Diwara wong kene ne sing beli bener mah. Wong kene ne teka awan waya bengi paturuh arep tetalu durung teka. Wong kene bak teka kari. Iya, bet. Metu durung. Durung. Masih durung metu bae. Iya. Jare Mama Rizky bakal pengen metu enak-enake dianjingi, bet. Sing bener Kakang. Jare Mama Rizky gak dianjingi pengen uga metu, Je. Awas Mama Rizky bakal kita mundun. Segat di dalam nih dia. Pengen penyegat ku ya bot. Wah, tak lupa. Latala, kurang ajar. Ternyata tempat ini anak penghuni nih. Waduh. Musik gede nih beli kira-kira. Iya. Mata nih baik. Ayo ngapa mata nih Jojek? Mata nih sampai sepengangin. Iya. Terusnya cungure. Cungure. Sepira cungure. Sebala gede. Desa. Iya. Sikile. Sikile. Sepira kakak. Sikile sepira cak. Sikile yang gede. Oh, andase sepira Den. Andase sekemiri. Wah. Mata nih arbit taruh dengan di dasi sekemiriku. Satuan apa kan ya? Aduh. Oh, salah. Ish. Suh. Oh, urat siapa dia? Ish. Suh. Anu siapa ku? Iya, Mama Neris Kiningan. Ish. Suh, ajaluk. Jaluk. Kita rada geblek. Woi, masa suwe bari nyadong. Ish. Paringan. Wah, utang misarane gak ngin, Mas. Oh, si Mama Rizky. Wow, eling-elingan. Ana Mama Rizky ningan. Awas paruan. Oh, liga. Oh, gak repot. Nanti kan senang gak ya balik burung ya. Ish. Ah. Jadi kene. Ish. Ish. Berapa tuh? Selap ning kono. Utang iki mangati ning duit. Wis katon materga. Nek awis mengerem nuli mrene slep. Awas si mamae gali ya. Ah. Berapa tuh? Ladala. Menu saten dak temen iki ndok. Teh lo daun gongol wis asal betulnya lagi ketiga kurang banyu bocah kebeli ngerti kresan buta wow wow harap priwe nah wow wah wedi beli jare gak wow yes wow sudah pati kisrakung tepat ini tepat ini Ladala apa? Jalma Medusa Teja Sulaksana Teja Yen Teja Wangala Becik Sulaksana Nembe ketemu siapa Kang Sinambat pengen kenal Rongokaken
Iya. Arani Sun. Pangeran Japura, Pangeran Japura, Pangeran Japura, Pangeran Japura. Hah? Pangeran Japuran. Japuran pandang ke kroak gua. Pangeran Japura nesan butek sira. Dadi ana pangeran nih. Ya ana nih ana pangeran. Japura. Pangeran Japura. Siapa awak? Tambu tentu maring aku ya. Ya. Lang-lang buana penghuni kana ninggalas pandaliwan. Oh penghuni tempat kian. Tulung sumingkir sing adepan sira. Minggir. Ajang ganggu ning langkai Pangeran Japura. Kol ngali. Ya. Dingkene tempat panggonan aku. Dingkene balat desane aku. Sengaja sirawani ngusiraku sembrono sira ucapanku yen slirabu coba-coba dadi rajek pengalang bukan sira Pangeran Japura kaya-kaya ora sabar pengen nyingkirakan slirabu tak prayogani yaksa dinau. Wah Japura tak kandak dadi apa yaksa dinau. Iya itu uji coba sepiralan kepe untuk bapak saya minggir. Ayo, bangun. Orang mempan sing arep ya. Ayo, sing goreng ya. Bakoten lamun tandas hebat. Hitung-hitung jajal. Ilmu anjar saking hamparan gunung jan. Sumbrikan peruntuk lepasakan yang satina wak bunggan seretak sorong lamat cuntrik iki sirna singa depan. Bismillahirrahmanirrahim hamparan gunung jati nyambat keramate sirna kaken suwijinin riwa ning hadapan. Allahu Akbar. Apa ngeos kok? Jare mama kiai cung bukotan sira jalan-jalan ing dalan amprok karo bocah wadon sing aurate dipasang aja didelengaken wen arane jinah mata bocah ki kang kolekton ya beli sopan kesian beli weruk ini ya gaul ora weruk ora pasang arti ya gaul. Ning hamparan Gunung Jati mah bocah wadon nganggo kudung, pakene landung sopan-sopan. Wong semene kaya mantilinge. Iya, kaya mantili. Kasian. Darep delengaken ah. Aja haram. Jina matang one. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Eso bute nutuk ngono bocah. Astagfirullahalazim. Iya, kasian. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya, sing sering istighfar. Astagfirullah. Ya Allah, tabahkan imanku. Bocah pondokan. Bocah pondokan kuno. Mas, astagfirullah ajeng mek-mek. Haram, haram. Wong lanang karo wong wadon dudu mukrime bersentuhan kulit hukumnya haram. Oh, kita memong mati ning anjing neraka. Dadi mong dadi penghuni neraka kok. Mong. Aduh, kok si sopute nutup. Aja jawal-jawil gak ah? Apa sih ini? Astagfirullahaladzim. Mau dingin gak? Sesuainya saya puyeng, saya puyeng. Das. Haram soten bakal lagi ning pondok. Iya. Kira mah kesempatan mumpung ning alas ketemu karo bocah wadon. Mama gurune galak kaya. Langka, mater gue wis ditinggal dingin harame. Kaya-kaya singa wicil siapa takkan yang tua semen yang nemben dalam ngomong wani lenjak iya karu wani alam kita John karani kita lenjak wani tinggi semampai wow matanya kualik bocah iya kok siang tobat kok sirai nih wani pening rincing iji oh kabran belit ya kaya wulan tanggal 14 rai kaya nangka bosok dia pening litrik iya dapet tali manusia kusinti gawe apa bagus temen ya John mulane
Wong urip iku sing sering banyu wudu. Ngono. Bareng kita mah sedina sewengi iku dibalas balen banyu wudu. Banyu wuduku. Kocok pan mulane ka. Atone bening listrik. Atone bening. Kok si rambutnya kaya bocah nem jaman sekian. Apa je? Mesti wani direbonding. Ah. Lah iya ningan. Sebenarnya rambut kaya anu ne ya. Halo Mas. Kaya wedhus gimbal. Wis gagian dilatih. Halo Mas, loyang. Apa kuno loyang? Oh, ya masa ngerti ya. Pak Aloyangku, halo sayang. Oh konon, halo sayang. Ning pesantren Malaka ngomong loyang loyang. Ya sayang sayanganku. Anane assalamualaikum. Konon. Kang Mas, papa. Yo, aduh. Epa. Marian pe apa dari santrinya kita? Baru dari santrinya lah. Mendak dingin ya. Oh dingin. Dalan. Enak emang Marian dingin dari santrinya ah. Dari mengkenen pak. Oh, terus lemes beli itu tak apa-apa kita. Aja kading alam. Ngerti beli kading alam kok. Iwin kading alam. Aja aleman. Aja aleman aja pura-pura kak. Aja pura-pura. Oh. Melas beli sampai nih kula. Oh, bakal dingin. Sampai nolak temannya kula marpan bunuh diri baik. Aduh, semene papuk ke Yaeman. Semene Pak Yaeman yang mau ketemu. Oh, dengan tim yang kenceng beli. Ini pesantren mah broli ngemak nak kucah wadon. Ya, teman yang mak kucah wadon. Halo. Halo. Iya, Ayu, John. Iya, Ayu. Kucah, tuas belitak dilengakan Ayu. Ah. Sing mau ke Ayu, udah ke turunan Junti. Mirip. Tau katon. Mirip karo bocah Junti singaran Kenny. Iya padaan, gunung kembarane. Pada tah? Pada. Iya mirip. Tau katon ya. Wadonan gini mas. Oh wadonan nih kan. Lah, bukatan kita mau beli Ayu mengkenen. Ayu semono Ayu udah kayak artis. Bocah gini ya. Kayak artis gunung. Sing sering main ning sinetron-sinetron kan? Sering main ning sinetron-sinetron. Ning film apa iki, Jon? Rombongan Genta Buana sing main film Damar Wulan. Oh, ya weruh sing dadi kencana wungune kan? Sing dadi apa? Kencana wungu. Dudu je, Mas. Dudu jare. Oh, sing dadi Anjasmara. Jare Mama Rizky ku Anjasmara mah kurang cilik. Kurang cilik kan maknang warek nangis dadi awake gak cilik mentik ya. Berarti sing dadi Waita. Ora. Si sing dadi apa? Sing dadi Nyicemplon. Dijono macam blenak pisan. Si blenak apane sih? Aja Nyicemplon. Iya, sing biasa Komat Kamit. Kita mah bleki yang makasih pegawai. Oh, ya iya bleki. Komat Kamit. Jadi mau Nyicemplon. Mong ah. Ya wis bakal Nyicemplonnya dadi Nyibrencak. Ci. Mong gak ah. Ya wis arep mong mah. Wis ajang ladene Jono. Kenalan Kang Mas. Oh iya. Wis. Siapa arane? Cakrawati. Siapa? Cakrawati. Oh iya. Dadi mengkenen Waskinah ya. Loh. Waskinah kan. Ih. Ya artine walaupun kita Dodo Waskinah, Dodo. Arane. Aran. Siapa? Nama, nami. Namanya. Siapa kagerangan? Cakrawati. Ya weruh kita kan. Jadi seliramu kan jadi mengkenen kene ya. Hei, artine aja kene. Wangel temen. Bakal kene makan aran melarat kana. Aranmu. Iya arane kita. Siapa? Cakra. Mung secakra-cakra. Cakrawati ne. Oh, Cakrawati. Cakrawati. Ana ya. Dokur kun. Oh, Cakrawati. Cakrawati. Pengen kenal beli karo isun. Siapa sampean? Pangeran. Oh, Pangeran. Pangeran Diponegoro? Bukan. Pangeran Ubedulir? Bukan. Si Pangeran siapa? Pangeran Japura. Oh. Gandapura. Wah, ada butut. Obat lara sikil, Kak. Kien. Gandapura lanang karo wadon. Oh. Kaitan sesuai Japura Pangeran Japura. Oh, Japura. Wong alim ulama. Wong alim ulama. Sampean. Tukang ceramah, tukang sembayang. Sampean kok siang malam sembayang pirang rakaat ngono. Pirang? 250 rakaat. Rombong dewek. Rombong dewek kenang saking salate sila sih. Segala sunah tak lakoni kabeh bulane raine pati trorop. Surat apa? Hah? Surat apa sih diwaca kok? Sunah-sunah.
sembahyang sunat tak lakon ya, kabeh. Surat-suratan ya tak baca ni kabeh. Kakak wong model sampean masih dibaca kan? Surat Al-Fatihah tak baca. Terus. Surat Yasin tak baca. Terus. Kan, surat biru tak baca. Kenang surat biru itu pun. Anak pangane surat. Ada surat biru malah aku. Surat biru. Pangane Prancis. Wis. Ang Mas. No. Terus terang isin senang bisa kenal kelawan sampean. Seneng ya? Seneng-seneng banget. Seneng. Iya benar. Saat saiki isin arep takon iki sampean. Takon apa, Nok? Saise bertatap muka lan bertepang wajah. Jangka siji mah. Tak baca kena maksudnya. Jelas. Amber jagian perangkat ya ora. Saking wong jakul sing duwe wilayah junti weden dhewek kanggo Mas Buter Anggian Ang Lukman. Waduh akeh banget ya. Nok Ayu, Neng Putri, Nok Fitri, Nok Adek lan kabeh. Baik. Iya. Minta lagune Jangan Asem jenok. Kanggo sinde sumber telur Mamainung jaluk lagune Demen Bapane. Ora ya, ketinggalan sing gue hajat jenengan salame, iya bener. Ora ketinggalan kanggo apa jenok? Wong Dayak. Mimi Turini Kang Wanto karo Nok Salsa, Aa Jepri njaluk lagune Jemen di bae. Kang. Iya, Kang. Nok Iin. Iya kene, nang det kelingan pri Demen Bapane. Soale masih ngait lagi Nok Iem. Iya. Iya. Diundangi kabeh. Kakak beli kelingannya wis diganti bae. Sing amo-amo benok ah. Harus di video sate keting sih pasti setia. Orang tak sangka. Kanggo diing sumber telur. Kanggo keluargane Kang Suparno sing jaluk lagu Demen Bapane. Ternyata ning sejabaning pesantren ku enak ya. Ya enak Kang Mas. Ake bocah wadon ayu-ayu. Sandangane cecen karo ning pesantren. Lain dari yang lain. Iya, aku. Kaya kene teman rasane. Demen wong lanang. Anarapi. Obat pelajaran joget ah. Iya. Senajan waduh kakang wis duwe rapi tapi sun cinta mamainmu setengah mati duh kaya kene. Kanggo sing duwe sumber telur Mamainu. Kanggo tani. Kanggo wong Dayak Mimi Turini ya geding. Iya, kanggo Mamai Galih. Iya. Mimi Anis kanggo Mas Khairul ya geding. Kanggo Kang Koli sekeluarga. Sungguh bahagia. Ternyata urip ning alam dunia iki priwet jeno aki anaki tapi sun demen bapane. Iya demen bapane bae ning anake bapane mama itu. Ayo bapane jare wong mama priwet anarabine tapi sun demen laki. Ayo, orang papa demen lagi nih orang papa baik. Iya. Senajan warung kakang wis duwe rapi tapi sun cinta bisa mati. Anggo wong junti weten kabeh semoga terhibur. Senajan berum mamainu kakang wis duwe rapi tapi sun cinta mamainu
setengah mati. Kaya kene coba masih kanggo mamai nung sini sumber telur kanggo abah terjudi para ibu taskina menangkane wong celang setukel wong judi wadani setukel. Ibu tuan rumah, bapak tuan rumah. Bapak nih tapi sundemen bapak nih masih kan mamainung mamai gali mimi gali sedulur dewe jadi wong ati anak tapi sundemen bapati suaranya ada di tokena gak ngasih tahu buka yakinin mimin nanti teman rasane depan wong lana anak singku masih kanggo mimi Anis jarajan waru kakang wis kue rapi tapi sun cinta setengah mati duh kaya kenen mama enung aduh sayang dune martek rewang sekalang rewangi orang kabaran ya ampun. Orang kelingan. Oh iya Kang Mas. Nok priwen. Kula ku penasaran lawan dirine sampean. Lebanti penasaran. Ya sing dadi penasaran nyalira ana ning setengah ngalas. Ya. Ora weru disingkang dituju Kang sebenere, namun ora keberatan isin pengen weru lan pengen kenal luwih kelanjutane. Sapa sampean saestune lan sing di asal lawan muasane. Pangeran Caput Capura saking perguruan hamparan Gunung Jati. Sing hamparan Gunung Jati. Ya. Kenal belik lawan sinatria sing arane Awirengga? Ya kenal. Atus bareng, mangan bareng ya belik. Kenal. Galdina bareng, ya. Terbang gede kabaran nyedugane mengkonon. Priwen sih. Kang Mas, sampean bener beli sayang lawan Cakrawati. Banget sayang karo Cakrawati. Melas belik lawan Cakrawati sebab Cakrawati waktu saat jeki lagi kengelan, Kang Mas. Melas beli kejagan karo Cakrawati. Yakin? Yakin ora bohong lamun kula de jalukan lawan sampean apa bakal dicuponi tak turuti mang sawurungan ngonten ya Kang Mas yeah. Menek rongo kakan saya Rewenok. Sing dijaluk lawan dirine Cakrawati ne waktu saat jaiki yeah. Kula jaluk tulung lawan sampean jaluk tulung apa tulung gawan Awirengga tekan ing hadapan dirine Cakrawati maksude Cakrawati ne waktu saat jaiki lagi duwe dendam Kang Mas. Dendam karo siapa? Dendam lawan Awirengga. Lantarannya apa? Karena Awirengga iki duwe utang lawan Cakrawati. Utang duit? Duduk. Utang beras? Ora. Usi utang apa? Utang nyawa. Hah? Utang nyawa? Bener Kang Mas. Permasalahannya priwen. Sing dadi bab permasalahan lang kalian. Awirengga mateni wong tuane Cakrawati. Wong tuamu siapa? Pemimpin galuh raja. Prabu Cakraningrat. Prabu Cakraningrat wong tuan isen Kang Mas. Astagfirullah. Utang lara dibayar lawan lara. Utang pati dibayar lawan pati. Utang nyawa uga disauri lawan nyawa. Dadi atus sing galuh raja tujuan arep tekan ing hamparan Gunung Jati pengen membalas kematian ramamu. Iya bener pisan. Coba be bayangaken ning sampean rasa sakit hati rasa kecewa ning batine Cakrawati kelangan kelingan kelawan wujude wong tua. Sing akhirnya ternyata sawise kebuka wong tuane sun ana sing mateni ya kulang kalian sing mateni iwal Awirengga sinatria saking amparan Gunung Jati Cakrawati non Kang Mas ana pribasa ngomong ya pegot gulune gajah beli bakal pegot wong meduluran maksudnya sampean ketimbang kita putus hubungan meduluran lawan Raden Awirengga lebih baik putus cinta kita lawan sira loh ari sampean apane Awirengga sedulur seperguruan sedulur ya
sedulur Sinar Awedi bareng keguru ning hamparan Gunung Jati. Oh. Kaberanian ugane mengkonan ka Mas. Kesempatan bagi diri nisun. Kanggo ngestok akan cintane sampean, sing arane cinta berkenak kanggo dolanan. Ayolah Kang Mas, matur njaluke ora semena-mena, cuma wujude ning awirengga. Takakakan ngadepane Cakrawati. Wis beres. Tunggu Cakrawati. Ibarat emas perlu tak uji, karat pira sebenarnya Cakrawati atuh saking Galuraja semenjak pengen balas dendam lawan Raden Awirengga. Kang Mas Pangeran Japura. Priwen. Kanggo ngestokaken ngabakti lawan Sudarma wong atua. Nyah jiwa, nyah raga, rela isun korban waktu saat ceki. Si penting bisa terbalas dendam isun lawan si Awirengga. Mengkonon? Iya. Hitung-hitung uji coba, bokatan sirah durung muruh, murid saking pesantren amparan Gunung Jati perlu ngetes kesaktianmu, bocah Galuraja. Oh, jadi mengkonon. Bismillahirrahmanirrahim. Aji Semu, Mali Warna, rubah sibat, ganti wujud, rep sirap si cabang bayi. Ya. Hei, tunggu. Priwen. Tunggu. Aja enak arep nganggo ajian pamungkas. Arepan ganti wujud ya. Masa bisa ganti wujud sira ning hadapan Direne Cakrawati Pangeran Japura. Tunggu. Enang apa sira? Kita arepan ganti wujud di stop. Sampai basah ilmu itu. Langka artinya sama sekali. Pangeran Japura. Priwen. Aja coba-coba mengelabui pandangan mata Direne Cakrawati sir. Di waktu saat segi, aja kakek mancereka. Ayo. Gawan akhirnya ketekan di hadapan Direne Cakrawati. Kodengen, kodengen. Op, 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 op. Jadi jaluk maklume baya Cakrawati. Apa? Subungan pati ngeletak bocah nyep deh. Nang karipan barang emang. Jadi kini mah perangnya ke perang satria. Oh. Ajang aku perang ribut. Arep ngajak perang satria. Kita satria, najan Sirawatun uga satria. Yap deh. Lamon bener sir arep ngajak perang kesatria. Nih waktu saat saya ki tak kiret ke lemah dur sirana. Kayak ngapa sabetan tanganmu? Waduh. Siapa dingin singkit? Tameng dada jeber kulit lam esti wong sakti mandraguna sir. Ayo pilih. Sing arep sing guriknya. Pilih sing empuk. Sombong sir cepet. Apa sih tadi kemaduran kawan-kawan? Kembangnya kuning. Gawe penasaran dengan kawan diri Nesun. Tak jajal sejauh mana ilmu kesaktian Nesun. Ayang apa kebukannya wong kaluhan? Namanya mukis yang getumang. Yang getumang namanya mukis balikamani. Wanta abang Palija yang dipikir soka yang lamun nama mukus yang diri-diri nama mukus sabun lali dan berarah pijuleman kekade hati mama mukis takut jaman sawat dia saya biji saking lagi mama susah singur mati. Ayo tebak akan sepisan mama susah ya sampun ngelamun tebak akan sarang mama mukis yang gede mama susah si bayari mama susah
namanya Susan Cici. Namanya Susan. Namanya Susan Cici. Ayo nak. Lamun estu sudah lanang yang jaket pak weng buah nak. Namanya Susan Cici itu. Apa sih bakal jadi kemadiran kelawan awak? Cakrawati. Mondangan. Namanya Susan. Emang saya bukatan beli semono kemampuan. Sekarang mama mukti sekedit. Pantes nantang ning Raden Awireng. Mama Susan sing bayar. Aja dianggap remeh, aja dianggap sepele di Rene Cakrawati Pangeran Capura. Tapi mohon Cakrawati, urungkan niatmu kanggo membunuh Raden Awireng. Enak temen sira ngomong, amoh temen sira ngandika. Kita kokon batalakan demi wong tua. Nama Susan. Arep apa Cakrawati? Aja dolanan kris. Nurut tablik. Nurut tablik. Bangga pengen masih dawa umur yang nurut nang. Anggo apa ikut lolos Susan? Anggo nyocot matanya singa. Arep mati ini kita. Ya. Cakrawati ini tegel. Tegel. Daripada kita mati kenang Cakrawati, lebih baik lari. Kegila-gila. Namun mengkel mawi senteng guak mari mani. Sekalanteng ya kayak enen. Aja nyengir berus. Sira maka beranan apa mengkel ku. Pripin! Dosana dewek, dosana dewek. Iya. Mekel temenan dah, mul. Wes bakal gak kuasuk mantengane gak jam loro apa. Heeh, kurang ajar. Enak temen, kita mah beli siranang. Iya. Matur ke pegawen kumpung. Ditinggal mah ketinggalan zaman. Emang rugi. Dikukui bae kok sing grebe numpuk. Iya. Heeh, kurang ajar. Kurang ajar. Kurang ajar tak kurang ajar. Aduh, wis ngomong bae Bulati ya. Iya. Eh, angin beda. Gila-gila. Ada di kono. Apa mening? Kago ya dewek. Tinggal. Pangeran Japura tak koyak kebon kacangnya sambat kan iya ya sih. Semplang mama yang mesti cek di semplang-semplang limbiane mama yang mukis mama yang susah mama yang mukis yang bayari mama yang susah emang saya yang kriik jami mama yang susah semalang mama yang mukis sur malang tidak di sisi aduh mama susah sur malang kesan ketika kari mama mokes sing bayari mama susah dewe wong sing paling emang dewe mama susah. Sampun tega, mama Susan selawase, mama mukis, mama Susan sing bayari, aduh, suning sapa titip dirine, suning endi, mama Susan suning endi. Suningin yang sarang gemung sampean siji mama mukis mama Susan sampean siji wong siji sing dikonoti manjar kali mama yangan mama mukis ya
gawe kader ning pikiran, gawe kader ning pikiran. Aja lali mabai susah, aja tega selawase. Mabai susah sampun lamun, mabai susah sing eman lan sing sayang. Asa menuntut tanggung kelingan baik, mamai susan, mamai susan kelingan nang jalukan nih. Kita jalan mamai susan, mamai susan anu sayang. Asa menop tua tang sampai murak siji nganti mamae susan, mamae lukis, mamae susan kelingan kerang omonge bae. Mamae susan kelingan kena ngomongi melayu ngalor tutup ning ngalore sun melayu ngidul tekan tutup ning kidul sampai anting meleset mendekna kali ya meleset temenan iki gilelana gawe temen pusing ning pikirane Endang Gelis, gawe temen panik ning pikirane Endang Gelis sampean kaya duduk sifate manusia biasa. Mamae no sing sumber telur dewek, mamae susan sing bayari sampun lamun. Syukur subatnya kaya-kayane sekin sadakan lega kilelan ngubuh mendi parane. Alhamdulillah ya Allah Kang Mas walahi susah sampean sing tenang ananing tanah suci Mas. Senajan kula uga ning tanah Jawa senajan lagi dirundung nesta. Mamae nong sing ora sumber telur, mamae susan matur kesuwun. Senajan suning tanah Jawa lagi ngerasa kesepian, lagi ngerasa kesedihan, tapi demi sampean, demi sang suami, sun beli bakal arep mengingkari pernikahan ingkang pun suci mulia niki. Kang Mas walang sungsang Mas, lagi kenang cobaan yang apa? Mamae nuk, mamae muklis, mamae susan sing bayari sing paling emang. Alhamdulillah temen kaligane lah kawong liwat-liwat ninganan. Ana wong liwat mene beli si mau ku ya tula kaya kile lanang mau ngundag-gudag Endang Gelis sampai pegel. Syukur sekin Endang Gelis wis beli di udag-udag mani nih kile lanang kaya-kayane adem bisa ngangge ngormati. Menghormati Bapak Tuan Rumah, Bapak Usmaya, Ibu Cat, ayo pokatan gedubuk-gedubuk mani. Bapak Cantiksem, Mamae Putri, Mimie Putri, Mamae Vira, Mimie Alip sing Tangerang, Minangka anaknya majikan, Ibu Tuan Rumah, Mama Tuan Rumah, Mama Rino. Disambung Mama Putri Mimie Putri saking Bandung kumaha damang boten ketinggalan ngangge Mamae Susan sing paling boral lewek
nganggo mamaemu klising paling royal dewek yu jeju di kasmaran dundunakan siji lalen karo mama Rizky. Apa jenang? Karo mama Rizky. Oh, anak mama Rizky tak? Diju ah iya, tenang mama Rizky mah pasti buatan ketinggalan sama dalam. Apa Ju? Iya, nganggo mama Rizky kasmaran khusus nganggo mama Susan lagi kasmaran ya mama Susan. Ayo kanggo Kang Iyung ya ketip. Iya, kanggo siapa Jay? Kang Iyung. Mama Erino, mama Erino, mama Erino, mama tuan rumah sing Tangerang, sing Bandung, mama Rizky, mama Rizky nganggo mama Susan eh. Disambung ngangge mama ibu klis mama ibu Susan di bayi dalam mama Susan di bayi dalam mama Susan lagi seneng seneng lagi sayang sayang ditinggal lunga mendi parane mamai susah mamai susah lagi demen demen ne lagi eman eman ne mamai susah mangkat kabare. Sunesan jalan jalan mama Susan tega mama Susan ninggalungan duh mama Susan kekasih pujaan mama Susan mama Susan mama Susan mangga diaturi mama Rizky mama Rizky mama tuan rumah mama Rino mama Rino bosan ketinggalan mama ibu kli nangge mama Fitra mama Alif saking Tangerang mama Fitri mama Fitri saking Bandung mama Susan maju sih ma ayo ma aduh sayang mesti kanin mati kamu debut yang awan ambil saking Bandung mangga ayo aduh sayang mamae Susan sayang sing tepuk ya mamae Susan awan lan bengi percaya ning cintane jika jan mamae Susan oh rabaka sing awi ngelengsan mama Susan mama Susan sayang mama Susan sayang ditinggal lunga mandi parane mama Susan mama Susan oh apa sudah salah mama Susan ninggal lungan nelang sasi badani sing lagi kasmaran mama Susan mama Susan mama Susan mama Susan sing paling borang mama Susan mama Susan disambung anggo mama Susan mama Susan, sambung mani. Mama Susan, sing paling borang enak mama Susan. Mama Susan, awan pelan bengi
Susan disambungan sih mah. Mamae Susan, Mamae Susan. Aduh sayang, mesti kane ngerti kau debutnya awan lang bengi. Percaya ning Mamae Susan paling sayang. Mamae Susan ganti wong liyan. Mamae Susan disambung. Ki seneng-seneng Mamae Susan sayangi. Ditinggal Mamae Susan mendi parane. Oh apa sambung Mamae Susan sunsai tega ninggalungan nolong sasi badan Mamae Susan, Mamae Susan, Mamae Susan, Mamae Susan waktu kesini kau disambung mah nggi aduh syukur masih bisakah hibur masih bisa sesenengan. Untuk alhamdulillah. Woi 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 Endang Gulis saiki wis metu saking padepokan amparan Gunung Jati atuh saking pengawasan para murid para santri. Waduh Endang sirah kudu ke mata padegon ligane sud mangan blenak turun ora lali bayangannya kayak katon ning arep mata. Oh, Endang Gulis. Kilelana. Ya isunan apa ngger? Aja parak-parak dikit. Ngomong-ngomong Oli, tapi tulung aja parak-parak. Endang Gulis ya masih sadakan wedi. Alah, usah aja wedi. Ya madrigen laka para santri, laka para murid. Ya. Iwali sun kelawan awak. Tapi Endang Gulis ya gemeter. Apa sayang gemeter? Ya, iya. Waduh, Endang. Tulung-tulung, tulung kilelana tulung. Endang Gulis mohon aja parak-parak beneran. Ulang kaling sabrangkana. Apa orang iling nalika mak waktu masih sabda guru bebarengan. Siran jaluk apa tek turuti pengen apa tek jumpo nih. Dasare kilelana ki tasna kelawan awak kunduk. Ya ya sabar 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 ada bahaya ini. Kesempatan. Ya ya ya. Kiwa langsung sang mangkat haji. Tapi kilelana langsung mohon. Karena Endang Gulis duwe suami, jadi sun mohon dengan sangat ningkala lanang, akeh wong wadon pirang-pirang. Oh iya. Akeh zaman sekin rang dapado ayu-ayu ting trek-trek saben dalan. Endang Gulis wis duwe laki, ajan demeni wong duwe anak laki, mantak banget gede pisan cilakane. Endang. Dalem. Bener akeh gadis pirang-pirang. Perawan terlunta-lunta singaran cintaku tetap pilihannya siji iwal Endang Gulis sing dadi gandulan yang ngati kilelana do wadah wis patang puluh dina patang puluh bengi belimbangan minum sira ajak pemadiran nok wong bagus tira suwene wong blesak tira suwene tapi Endang Gulis ya beli demening kilelana tetap sira nolak nolak tek mantra pengasihan tadi apa sih. Aja macem-macem wis patang puluh dina pati genit yang tetep sira nolak pegang kor pendiriannya aja manik sira wong delak di paribasan randa wong pada demen kabe ning kilelana waduk mana maning bae niat isun arep ngatrapakan pengasihan isun penguncangan kenyak-kenyik kita pengrekes cabul minggir cang lincang orang incang tidak menjangan ngincang asmara gate Endang Gulis ndeleng badane kilelana kaya ndeleng pala jute pala uya jute ngasem sok sapa sing beli ngecer ndeleng uya karo asem kasihan aing si tunjuk gelung kencelang kencelang ku dayun dansa korban cana burung nyatu burung indung iya di Bandung kumaha iya ta burung datang burung lumpang selengkah kedua nyorea maka lengan hayang miken maka hati ayang mere teka welas teka asih
endang gulis pulas asiku badan saliran ingsun getok bumi pintu liat liat kita memengkel bapak ini mau ngomong ngomong soto wadah tobat tobat ayo tobat tobat aduh Gusti Allah kabaran temen ya kayak mangsa kelima wong kertas maya dilawan apa? Toto kabaran temen to oh kerasa beli kunuh selesek pokoknya bakal dimantra pengasih ini kilang dan pada lindu pati ngerges dek lo pati ngerges ya toba ayo harap melaju-melaju mentis ini pokoknya mau seribit aduh ya budak kayak kata manu ke pudeng ulune kuning sing disayang-sayang sekian ketemu maning kebayang-bayang mamai susan keimpi-impi turuh beli bisa lali mikiri mamai susan siti mamai susan disambung nangke mamai susan durung metu metu mamai susan pokatan bosen groang-groeng kebayang-bayang mamai susan sayang keimpi-impi turuh beli bisa lali mikiri mamai susan siti gubuk duwer ning tengah-tengah sawah mamai susan mengkenen teman wong geman burung kelakon mamai susan keliwat waktu mamai susan disambung masuk mamai susan tuaan mah tuaan mah hey tuaan mah dalam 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 dengan mamai susan matur kesuwun munggah sih mah mamai muklis kayu munggah manu ke budang mamai susan bulune kuning mamai muklis singa disayang sayang mamai susan ketemu maning kebayang-bayang mamai susan keimpi-impi turuh beli bisa lali mikiri mamai susan siti mamai muklis disambung mamai muklis mamai susan matur kesun mama tuan rumah mama tuan rumah kebayang-bayang mamai susan keimpi-impi turuh beli bisa lali mikiri mamai susan siti gubuk duwur mamai susan ning tengah-tengah sawah mengkenen teman mamai susan jaman durung mamai susan keliwat waktu manu ke budang mamai susan ke impi-impi turuh beli bisa lali mikiri mamai susan siti waduh suara newan impu kuayang badan semono mulus ya sing awit ujung rambut sampai telapak kaki endang gulis orang anak ciri wajik yang kebuang do endang gulis
ngandungnya oleh pirang bulan saya? Oleh telung bulan jalan. Oleh telung bulan? Mm-mm. Sebulan mani ngupati? Mm-mm. Waduh, kok yang memble? Waduh. Apa mak? Urusannya kita menang. Turu maturu abahe. Disopani, disadari, tek halus ini dirine Endang Gelis. Karena perbuatannya manusia ki apa tuh mandure. Tapi kayak singa sing berbulu domba, Musa sing berbulu rusa, manusia sing berwatak setan, iblis idazil sampean manusiane. Beli kalam isin lan kalam birang. Ingat Endang Gelis wis duwe suami, luruh wong wadon sing masih lengo ake ning dalan sejene. Formalitas wadon sejati, tapi bagaikan sireki debu jalanan. Kang selalu mengotori setiap insan. Dudu wadon Endang Gelis sing mudah kegir ning macam sira. Dudu wadon Endang Gelis. Endang Gelis dudu wadon murahan. Endang Gelis dudu wadon jalanan. Endang Gelis dudu wadon selawe telu. Wadon sing mudah kegir ning memandang harta dan rupiah. Wadon sing mudah terperosot ke lembah hitam karena madang harta dan rupiah. Dudu wadon Endang Gelis. Cukup. Apa maumu? Bicaramu bagikan halilintar. Ya, menggentarkan jiwa kelelanan. Tapi ingat Endang Gelis. Sira wong wadon. Anak ing paribasane sedur-duran yang punuk. Linusul mastaka. Senajana dirine Endang Gelis iki wong wadon, tapi Endang Gelis beli bakal mundur selangkah pun. Selama darah masih berwarna merah, selama hayat masih dikandung badan, laksana batu karang ing tengah yang samudra, beli bakal gempur lan luntur kenang badai atau ombak sing membara. Endang Gelis, apapun sing terjadi, yen tetap berpegang karo pendirian, tetap keras kepala. Eh Endang Gelis, niti kana janji peratakan yang masa tunduk tina waktunya, arep tulung-tulung ning siapa? Jangkuan para santri, para murid, langka? Nyah, lakimu langka. Siap bakal tak bunuh ning lebay ini. Lebih baik Endang Gelis mati terhormat daripada Endang Gelis ini mati pengkhianat. Endang Gelis. Astagfirullah. Inakin sudah melihat sinar sang petara surya. Tapi esok lusa, siapa kata dia penghuni neraka selama-lamanya? Lepaskan busana. Alon di itu Mindang. Alon di itu. Siap riwak. Endang Gelis arpan mematahkan kanggoning anak putune Endang Gelis besok. Oh iya. Tulung-tulung sing rasa dirine wong wadon. Yen ngandung pertama atawa meteng nembet, nggawa haladin cilik ditaruh ning jero badane. Kin ucapane Endang Gelis temurun besok kanggo anak putu. Sebabe sekian Endang Gelis lageng ngelakoni, lageng ngalami. Karena Endang Gelis yen baka wong meteng pertama, pasti ake sing nyenengi lan ake sing demeni. Kuen gamane wong wadon. Samkan ning anak putu besok kin ucapane Endang Gelis. Rungu kabe amanat Endang Gelis. Nyai Endang Gelis. Iya. Cantikmu bagaikan bidadari, tapi hatimu birik. Dudu hatinya Endang Gelis sing bagaikan serigala, tapi sirah sing bagaikan setan iblis idazil manusia. Sengaja aku kang sejane ning dih kang dianggap cantik kang paling utama di ampan Gunung Jati. Sirah pak duduk ning kilarang aja langsung. Ajam layu Endang. Tunggu di sana Endang, ajam layu Endang. Parah. Orang-orang sing lor kidul mana? Endang Gelis sempat diselamatkan. Tustur lamun kenani pusakane kilalana. Minggir. Woi, tunggu Kisanak. Macem-macem sih. Hentikan luapan emosi sing meledak ning dadamu. Karena emosi orang menggapai suatu keberhasilan, emosi akan menjerumuskan ning jombang kesengsaraan. Ingat, nafsu semata-mata dorongan setan, terjerumus marang lingkaran setan. Apa sumbejaning sira? Apa? Sira teka-teka kenal turun ketemu nembe. Wis
wani-wani ya sira nasihati kelelana sira aja macam-macam bar woy hei jawab sing tepat aja ndadak ngarang sira wani kedulen-dulen nyelametaken Endang Gulis ana hubungan apa sira karo Endang Gulis lamun beli perlu karo sira tunggu kelelanan lamun pengen weruh keselamatan Yunda Endang Gulis ana ning tanganing santri Gunung Amparan. Wow, sampean santri ini saking Gunung Amparan. Ora salah. Waduh, ngomongnya hebat. Kang bisa nyelametaken, kang bisa melindungi ning Endang Gulis. Rupane sira dipai amanat ning kiwa langsung sang kon jaga jumpa kan ning Endang Gulis ya. Memang jelas keselamatan Yunda wulune selembar getih setetes ana ning santri Gunung Amparan. Bagus, yen sira mencegah tindakan kelelanan kita terbang ke dekabran tekan di terutama di saat ini Amparan Gunjati kang paling hebat sampean berarti maksud sampean ning paribasa terbang ke dekabran apa sing tadi tujuan kita argumen karo sira argumen tambah sengit bening santrine Amparan Gunjati pikir tentang agama anyar belajar agamane wong Amparan Gunjati wong apa saking galuraja bubar pada belajar agama yang amat burung jati apa sih hebatnya artakon jawab ya apa sih jadi pitakonanmu agamanya apa Islam iwal pandutan oh agama Islam iya kita artakon ada wong mancing Islam ku mancing sing lawang Arab tak sing lawang guri takon wong mancing Islam sing lawang Arab apa sing lawang guri ya rongokaken kile lanang ya lawan syaratnya wong mancing Islam ora sing lawang guri ora sing lawang Arab mancing sing sing tujuannya mengikutkan di dalam hati lawan mengikromkan membaca kalimat loro sahadat apa-apa sahadat tauhid lawan sahadat rasul unine sing unine asadu allah illah a'ilullah langka suwijining pangeran kang wajib disembah ananging cuman Gusti Allah kang sahadat loro sahadat rasul wa asyhadu anna muhammadar rasulullah lawan anyak sening atining sun bahwa kanjeng nabi muhammad iku utusaning Allah ari buka kita manjing islam manjing islam manjing sing lawang arep medune atau manjing sing lawang guri dadi mengikutkan di dalam hati ikral membacakan dua kalimat syahadat memang bener apa kewajiban-kewajiban wong islam kewajiban wong islam jalanaken salat kang limang waktu oh merupakan rukun kang nomor loro rukun kang nomor loro salat zakat puasa haji bagi wong sing mampu rukun Islam kun rukun Islam oh merupakan wajib bagi manusia kang wis cukup umur atan nabi balik sapa kang meninggalkan ning limang perkara hukume iku dosa oh jadi lamun kita agaman Islam tidak boleh menyekutukan Tuhan ya iya ari rukun iman ana pira? Rukun iman tembunge ana nenem. Apa? Pertama iman ning Gusti Allah. Oh iya iya. Iman lawan malaikate Gusti Allah. Iman lawan kitabe Gusti Allah. Iman lawan rasule Gusti Allah. Iman qadar lan qadare Gusti Allah. Kang terakhir iman ning hari kiamat. Oh, bakal wong Islam mau kiamat, kotor lan kodrat. Dadi kun ku rukun iman kanggo padoman, terutama wong Islam lanang, wong Islam wadon, sing dewasa lan kang akal sehat. Iya. Ya, beli kena ditinggal karo disengaja. Beli kena. Senajan sibuk ngurus perusahaan ngatur pegawean, tapi sholat kang imang waktu beli kena ditinggal. Wajib ditetepi kang inti meningkatkan iman lawan takwa. Apa ku iman aku? Ngerti sampean arti ning takwa? Yang ngerti bakal kita apa? Lamun ngerti pengen uruh kita bakat takwa ku apa munggu jari sira? Bakat takwa barang sing gledak digawa. Astagfirullah. Baji takwa takwa sing gledak digawa jari sira. Digawa. Saumpama sing gledak sendal karpil. Oh ya apa maning? Tegawa. Lamun sing gledak perhiasan. Wah ya tegedol tegawa. Lamun sing gledak kendogeng kebo. Wah ya teg. Waduh macam-macam. Jare takwa sing letak digawa letak karpil digawa perhiasan digawa kelambi bagus digawa ndok kebo digawa wah teman-teman bocah emak kebun kedim jadi apa artinya takwa-takwa lamun pengen urut takwa sing sebenernya
anjalanaken apa sing dadi perintah Allah, angadoi apa sing dadi larangane, iku tembungin takwa. Karena inget manusia rikala mati lepas sing imane bakal anda dekakan kematian husnul khotimah, a'udzubillah min dzalik. Tapi jikalau wong Islam matine ora terlepas kelawan imane, anda dekakan husnul khotimah. Oh, dari mau-mau wong sing imane lepas mati ya blesa. Iya. Tapi orang yang meneguhkan iman itu merupakan syarat mutlak bagi orang yang ingin mencapai husnul khotimah. Berarti mati ya bagus. Wah, pinter eling-eling murid amparan Gunung Jati. Wes kita mah bakal ngadu omongan mangsa wania. Sebagai santri ini amparan Gunung Jati biasa ceramah saban bengi. Hei. Iya. Siapa sih darane? Ingsun Iwal Abdullah Arab. Oh, gawe geger ning pondok pesantren amparan Abdullah Abdullah dadi sira. Nembe. Kita detek ya. Oke, terus terang, bokat Abdullah durung weruh hari kenang wong sing paling terkenal. Gawe geger ning jagat paku nang buana lanang jagat. Wong sakti mandraguna. Aku adalah manusia supernatural. Siapapun berhadapan, jangan coba-coba nyawa sing dari taruhan. Kilelanang, yang apa? Termasuk kilelanang wong dihargai. Wong dihargai. Kilelanang wong kang terhormat. Bener. Tapi ning lebagian tindakannya orang mencerminkan tindakan pimpinan. Urusan kita. Orang mencerminkan tindakan bangsawan. Kurang lebih ya tindakan satu hewan sampean. Sebabnya apa? Weruh apa ora? Yunda kaya dene Yunda wis duweni laki. Yunda wis duweni laki lan kewajiban. Nang apa sira arep memperkosa ning tengah dalan ning tempat umum? Apakah iku tindakan manusia kang kaya mengkono? Abdullah. Iya. Formalitas sebenere, tapi pada hakikat kan tujuan utamane isun sengaja arep bebarang ngamuk ning amparan Gunung Jati. Siapapun santrine ajamane sirane maha guru amparan Gunung Jati, hayo kita beli bakal mundur setapakun. Tapi sebaliknya amparan Gunung Jati tak obrak abrik tak porak porak ning kilelanang arep bebarang ngamuk terdorong karena nafsu dendam semata-mata. Iya. Ingat kilelanang sing aran dendam bener dening pangucap tapi salah tindakan. Sebabnya mesti dendam rasa sakit hati ning pendahulu-pendahulu padepokan. Tapi tindakan yang sira keliru, ora bakal bisa menggapai keberhasilan selama masih ana santri Gunung Amparan kandas ning tengah jalan tujuannya sira. Pikir, kita masuk penasaran lawan Endang Ulis. Sira aja coba-coba, lawan sira tetap berpegang kau pendirian kami racik setengah jalan. Ayo, mulai sekitar uji sejauh mana kesaktian sira. Berhadapan lawan kilelanang. Kilelanang. Apa? Abdullah lahir lanang sing tanpa bola. Lamun ka iku sing dadi kehendak bakal tak layani ning bengi iki. Wae hebat. Abdullah. Arep apa sira ngunus pusaka? Eh Abdullah. Iya. Yen sira ora menghindar cepat atau lambat nyawa ira di ujung pusaka kilelanang. Kilelanang sing tempat iki tinggalkan tempat iki. Kematian manusia orang ning ujung keris, orang ning ujung tombak, ana mung ditentokaken Gusti Allah. Jika kehendaknya Gusti Allah mati, Abdullah mati. Kebarat. Abdullah, lamun mengkonon kilelanang becik mancing-mancing ning nafsu ning santri Gunung Amparan. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal a'malu ajar Abdullah, ilmu apa kang digunakan? Awakku laksana kebakar ning angkas panas. Ingat, hei Abdullah, kejar kilelanang. Siap bakal dan kepung wakul tebare kacang ijo ning leleran. Hati-hati. Kilelanang
sakin wani besuk wani aja sumber-sumber sing kaduan lamun estu titisari wong andanawari ayo melayuan ing lak-lakan ing naga mancingan ing panggulingan ing warak tak gedag sirakil lanang